Rogo sejati. Apa sukmo sejati? Aku arep matur karo kowe. Kowe arep matur piye? Saben-saben aku tansah kuciwa lan ora sarujuk karo pakartimu. Aja tutek iki kowe isih kadunungan wujuding sukmo. Jagat Dewa Batara yiku jagat Pramudita Seksena Nara Larung Kala Wijilan sedekah alam sedekah bumi pertiwi sakmenika saka sedayanipun sesembahan sesajen lan sedayanipun kang sampun dicaoske dumateng Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu Mas Dewi Nawangula Dewi Nawangula Dewi Asri Dewi Asri Dewi Nawasari Dewi Sekar Dewi Ajar Bulor Sisi Sendari Ror Sendari Nyadu Semar Dewi Nomar Dewi Melati Sisi Nono Joko Sendono Sisi Gati Sisi Ganis Mundi Wangi Mundi Sawi Dewi Wani Dewi Nawangula Dewi Nawangula Dewi Nawangula Dewi Nawangula Dewi Nawangula Joko Taruk Monggo Enggal di Gondola Dewi Nawangula Suko Segegayuan Nipun Sesajen Sak Meniko Mugio Enggal Kajatipun Kedung Salam Ngeliep Kecamatan Dono Mulia Sak Meniko Kang Disuun Amung Sarono, Idi kabergas warasan sugih, selamat toto tenter Merharjo, cedak sandange turawa kepangane keporo-poro karejekananipun, sokonipun, saksine bapa adami bapa so bapa adami bahwa, kang dadoso sekti cikal bakal, soko gagar kembar mayang sepasang sak meniko, muga-muga soko bapa adami bapa so, nyekseni bumi pertiwi, eng dinten iki sedekah alam, sedekah bumi, kang dadi seksi, mugi-mugi kinabul kajatipun, pinayuwono, Kedung Salam Kecamatan Donomulyo Kabupaten Malang Angsal Pinayungan Guyub Rukun Adem Ayem Tentrem Berkah Suara Sejah-sejahipun Kinabel Dene Gusti Kang Murben Gumadi Pangidhep Kula Bumi Pang Kula Jagat Ini Ibu Kula Gedhe Pang Kula Sundang Lawian Ing Dinten Iki Kakung Tri Kakat Seksi Mugi Dimbikake Sedayanipun Mergi Ing Terang Benerang Mugi Ana Pokat Dados Sebayu Kula Sakmeneta Pinayuan Tegok Timur Rahayu Selamat Tegok Timur Rahayu Widodo Tebeso Kok Engner Sambi Kolo Datang Purani Luhu Kang Cika Bakal Kan Dato Sejah-sejah Nipun Kinabel Dene Gusti Kang Murben Gemadi Bangi Tegok Bumi Peng Ula Jagat Ini Abu Bano Gini Peng Ula Sundang Lawian Eng Dita Niki Kakum Tri Kakak Dini Seksi Mugulu Dimbi Kake Sedaya Nipun Mergi Eng Terang Benerang Mugulian Apu Kak Dato Sebayu Kuruh Pinayuan Tegok Timur Rahayu Selamat Tegok Timur Rahayu Widodo Tebeso Kok Engner Sambikolo Datang Purani Luhu Kang Cika Bakal